kata terangkai untuk membuatmu kembali mengingat semua, apapun janjimu. Aku mohon dengan sangat kepadamu, waktu bersama denganmu tak sebanding dengan hancur hatiku. Begitu membekas di hidupku. Aku mohon dengan sangat kepadamu, kembalilah wahai sayangku. Hanya itu yang membuat aku tenang. Kembalilah, kembali padaku. Aku takkan pernah bisa hidup tanpamu. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa la hawla wa la quwata illa billah, amma ba'd. Hadratal mukarramin wal mukhtaramin, para alim, para bini sepuh, para sederek sedaya, Bapak Wali nggih menika Bapak Nur Husain, Bapak Hidayah Taufik. Acara menika saged berlangsung lawan lancar, mboten enten alangan menapa-napa. Salawat salam mugi-mugi kaunjuk dumateng panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saderenge kita lanjutaken akad nikah, kita waosaken suratul Fatihah. Mugi-mugi barokah suratul Fatihah menika akad nikah berjalan dengan lancar dan keluarga yang akan dibangun kalian Mas Khairul Mahmud kalian Mbak Andi Safilah didadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum atubu ilaih. Astaghfirullahal azim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum atubu ilaih. Astaghfirullahal azim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak Ustadz Imam Kula Wakil lan Pasra Wali datang panjenengan nikahaken, panjenengan kawinaken tiyang jaler nami Khairul Mahmud bin Nur Husain Angsal Yuko Kula Estri
nami Anggi Safela Anggi Safela lawan lawan ngangge mas kawin ngangge mas kawin 700.000 kontan pengantin pasrah wali wakil kula dateng panjenengan kula terami pasrah wali wakil panjenengan. Nahmaduhu wa nashkuruhu wa nastarshiduh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sayyidina maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, la hawla wa la quwwata illa billah. Akhinal kiram khairul mahmud uzawijuka ala ma amarallahu bihi min imsakin bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Akhinal kiram khairul mahmud bin Nur Husain angkahtuka wa zawwajtuka makhtubatakal masunah Anggi Safela binta Bakong mauliyata abiha muwakkili fi nikahiha wa tazwijiha minka bimahri sab'i mi'ati wa salasatin wa ishrina alfan rupiah halan qabil nikaha wa tasbijaha bil mahril madkur halan. Diulang langsung. Kiram khairul mahmud bin Nur Husain uzawijuka lama amanallahu bihi min imsakin bi ma'ruf wa tasrihun bi ihsan. Akhinal kiram khairul mahmud bin Husain bin Nur Husain angkahtuka wa zawwajtuka makhtubatakal masunah Anggi Safela binta Bakong mauliyata abiha muwakkili fi tazwijiha wa nikahiha minka bimahri sab'i mi'atin wa salasatin wa ishrina alfan rupiah halan. Qabiltu nikaha wa tasbijaha bil mahril madkur. Barakallahu laka wa baraka alaikum wa jama'a bainahum fi khair. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adam wa Hawa wa alif bainahuma kama alafta baina Yusuf wa Zulaikha wa alif bainahuma kama alafta baina Ali wa Fatimah Zahra wa alif bainahuma kama alafta baina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam khatibat wa Khadijah al-kubra. Allahumma barik lahuma fi rizqihima wa umrihima wa auladihima bihaqqi rabbana hab lana min azwajina dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Berakhir sudah pencarian cintaku, jiwa ini tak lagi sepi, hati ini telah ada yang miliki. Tiba diriku di penghujung mencari cinta.
sendiri. Aku akan menikahimu, aku akan menjagamu, ku kan selalu di sisimu seumur hidupmu. Aku
Amin pasang aliman tapi mugi kedeping no ing
kamardikan panjenengan ingkang katembi wawan pandikan. Kula piniji hanjejering minangka pangandeli wara kepareng moha buka wiwarani suka wringaning wicara waraning kondo saperlu pratitisaken muring rancake Titi Laksana Harjo ing kalenggahan punika sidem remanes tan ana sabawaning walang salisi lapunika pratandha bebuganing panyandra satuhu kathah papan ingkang edi ingkang endah langgeng semaki ananging boten kados edi lan endahing sasana pawiwahan ingkang gapurani pawiwahan rinenggo edining rerengan jandur kuning sinonggo ing pisang raja cekir gading sawuning sekara sarta wohing kapasron apa-apa sugeng alang-alang miwah roning kaluwih ron maringin saranci pengaron ingkang isi sekar setaman ingkang wasito sinanti wimbo amilanggoni sarana pawiwahan ingkang kawujud pinajang belancang minunci wilih sikta rita liwah Krishna reng-renganing panghargyan sawening wonten ingkang kawujud belancang minunci pinatut ingkang maneka warni ingkang pita jenar kacandra kadya padha pinorehan ingkang warni reta yayah mukir kawelagar ingkang biru moyo-moyo kadya situ bondo layu dinding wilis kawistara ijo royo-royo kadya pantun kanembe gumedu ingkang seta suwara suci abang beranak wijiling surya kang wijil saking tlatah purwa seta suwara suci wening pindhaning sunaring mutiara lebak-lebak katiuping maruta ebah-ebah kadya tirtaning talonggoan anta habibi anta uhibbuka mislama uhibbuka kaifama kunta wa mahma kana mahma soro anta habibi anta zawji anta habibi anta halali anta nafsa asulan hamu maqta laqad azina sabadulana bihusnin sayra mubatta saqaital hubba fi qalbi bihusnil fi'li wasamta yagibu sa'du in ghibata wa yasul asyu in jita nahari kadihun hatta idama udatulil baita lakitu kifa jala anda
tabasamta sauji anta habibi anta uhibbuka ihibbuka kaifa الرسول وصحبه الكرام يا أبا الحسنين عليك السلام يا رفيق الرسول وصحبه الكرام يا أبا الحسنين عليك السلام يا رفيق الرسول وصحبه الكرام يا رفيق الرسول وصحبه الكرام فارس الفرسان حضرة الإمام وأمير البيان حضرة الإمام فارس الفرسان حضرة الإمام وأمير البيان حضرة الإمام ذروة الإيمان حضرة الإمام ذروة الإيمان الإمام ورفيق الرسول وصحبه الكرام وصحبه الكرام يا أبا الحسنين عليك السلام يا رفيق الرسول وصحبه الكرام يا أبا الحسنين عليك السلام يا رفيق الرسول وصحبه الكرام فهو للملاك شيعر الكريم ورفيق الرسول وصحبه الكرام صحبه الكرام يا أبا الحسنين عليك السلام يا رفيق الرسول وصحبه الكرام يا أبا الحسنين عليك السلام يا رفيق الرسول وصحبه الكرام
Wiro ingkang samya hangayap tindakira putra pinanganten kakung kadek sawetawis sareng dumugi duwi warnaning panggih panemu pinanganten soisang pinanganten putri dugi wus dumugi papan kang wis nedya sigra kadek sawetawis gambaran dadya sarana pambukaning rasa ginaim ingkang tumenem ing sanubari kepingin pandulu satemah babar raos geter ing telenging nono dening kang asta kadya nggih punika kembar mayang kembar kanggo sangaraning padha mayang kanggo sangaraning kembang wis padha kekarpaning kembar katresnaning kang dipun asta dening Jejaka Nala Prawan Suti nggih punika kang arupi kembar mayang kanthi hangasta gegatalan kanthi awalang setunggal kalih tiga kawales kambalang gantal nggih punika suruh matemuros rasa ginaip sampun ambuka dening pinanganten kekalih. Assalamualaikum Mas Roiro. Iya. Sugeng rawuh wonten ing dalem kula kaliyan keluarga niki nggih Kang Mas. Iya Yai. Sapunika kula rawuh dherekipun ngangge cara ngranu padha kalajengaken dening tinapak dening padha nira pinanganten kakung nggih punika sainggile antiga tinapak dening padha nira wonten sainggile antiga dening pinanganten putri haneken setunggal kalih tiga pecah pior sanalika jumbuh sang dwi warna pralambang sampun jumbuh dening tresnanipun pinanganten kakung Sumawala putri nggih punika dwi warna kekalihipun putih kelawan kuning putih nggih punika pralambang dening warni saking sisih wetan kuning pralambang warni ingkang mijil saking sisih kilèn ateges tresnanipun pinanganten kakung Sumawala Patri ginawa kanthi pati hambasuh padha nira dening pinanganten putri pralambang kapangabektinira pinanganten putri dumateng pinanganten kakung karajaken dening pinanganten kakung ugi tansah hajunjung derajat saderengipun hajunjung derajat pinanganten kakung junjung derajating dhateng nyingkurake derajating priya lan wanita karajaken dening Purwa Daksina puter kaping 3 cacahe ana putri puter kaping 3 kang ateges tresnanipun pinanganten kakung Sumawala putri ginawa kanthi pati Hamuros Daksina sampun lumaksana kaping 3 cacahe karajaken kanthi adicara nggih punika singop sindur nggih punika kang awani ngayu pepujaning ati kaya ngene wong kang nandhang asmara apa to awakku dhewe duh Gusti yang maka agung welas sono mring wak mami
dening Bopo Bagong ngemban-ngemban bobot bebeti pinanganten sakloron saderengipun lenggah wonten ing sasana pinengga. Pak, iya Bu. Iki Pak anake dhewe wis ditemono temu manten kanthi bunga sumringah sadurunge lenggah wonten ing Kampar Tuwandi ditimbang-timbang ya Pak. Iya Bu. Nek biyen aku mangku anggi aku sik butah ning saiki misale aku mangku ya keju sikil. Walah Pak ngono to. Iki wis tak rasakno wis padha bobot-bobot bibite Bu. Oh, wis ngono tak Bu. Nek wis ngono bobot-bobot iki wis padha ayo dilungguhna ing Kampar Tento ya Pak. Kampar Tento yo ger dadi raja prameswari saking inggih Bopo matur sembah kalian agi wonten ing sasana alon suntak alon-alon kacar kucur hei kacar kucur hei kembangi kembang lati dening tresnanipun pinanganten kakung Semawana Putri dinawa kanthi pati kutah pralambang dening rejekine pinanganten sakloron ing tembe buri bakal kutah nganti anak cangkah. Tak tapani yo nitipi awak muga rezeki ora nganti tek lemes tak garong barong nganti gantung siwur iso rezekimu iku rezeki sing barokah iso nyelengi iso dikowo kulon marang Mekah kang kasto dening pagrayu sampun kasto dening Pak Bagus dedaharan sami ingkang samenika badhe lumampah pinanganten kakung Semawana Putri hanjep manduni inggih punika pinanganten kakung nyepek nyekel dedaharan dening pinanganten putri Kadulang kanthi kadulang dening pinanganten kakung yen punika dedaharan gilir gumantos pinanganten kakung ugi paring dedaharan dumateng pinanganten putri alon-alon enak pancene didulang nang bojone dhewe kemanten lawas padha ngiler kepengin didulang engko didulang anak-anake ya sapungkur nyung pinanganten kakung Semawana Putri sampun handhahar kembul kalajengaken kanthi
sesarengan handulang. Pralampito sampun lumaksana dahar kembul. Pinanganten putri tanglet dumateng pinanganten kakung. Mas, opo dik? Mas aku tak takut mas. Paribasan wong mangan iki kesereten wong omah-omah bakal nemoni tukar padu. Yo takon opo? Aku takon yo mas. Yo. Yen wong mangan kesereten obate opo mas? Yen wong tukar padu opo obate mas? Yo iki awakmu ngekeki aku ngombe kaya ngene iki lho lak seneng. Ibaratnya wong kesereten iki bakal lega ning guru. Lega ning ati. Mas kaya sampe ngekeki ngene iki. Iya. Lah terus yo omah-omah nemoni tukar padu opo mas obate? Lho yai yo padha ya. Yen sok ben awake dhewe nemoni tukar padu, aku yo bakal ngombe-ngombe yo yai. Lho Kang Mas, sampeyan kok ngono Kang Mas. Sok ben awake dhewe nemoni tukar padu sakjroning omah-omah sampeyan kate ngombe-ngombe iki maksude opo ya Kang Mas? Lho yai, aja kaget, aja salah tampa, aja salah kira ya yai. Sing tak ombe dudu banyu londo, banyu sak kukurnya kalajengaken dening pinanganten sami jumeneng kanthi hamapak besan nggih punika Bapa Bagong Dalah Ibu Putri. Assalamualaikum Bapak Nur Husain. Assalamualaikum. Nggih kula nyuwun rawuhipun panjenengan wonten mriki sakmenika bingah-bingah pinanganten kekalih sumangga dipun sarengi lenggah wonten ing dampar dento. Inggih monggo pinanganten. Inggih punika Ibu Sulasti karangkulaken dening Ibu Putri. Sampun dipunaturaken ugi dening Bapak Nur Husain lenggah pusaka niku pusaka sarupama pangabektinira pinanganten kakung pinanganten putri dumateng pinanganten kakung kabedol pusaka nira dening pinanganten kakung. Lumaku alon-alon dening pinanganten kakung Sumawana Putri tumuju dumateng ngarsa jumangkah kanthi tenaning penggalih. Pinanganten kakung Sumawana Putri samya hanjengku dumateng ngarsanipun bapa lawan ibu. Bu, iki anakmu Bu Anggi. Yo Anggi, aku nyeluk sepurane yo Bu, aku sik gorong bisa nyeneng-nyenengno bunggah-bunggahno atine sampean, tapi aku sering gawe cuwo, gawe gatel atine sampean yo. Lan sepurane yo Bu, Anggi sik gorong bisa balekno banyu sing dadekno jiwa ragane Anggi yo. Yaiku tumetesing banyu susu sing wis mbok gawehno marang aku yo. Sepurane aku ora iso balekno yo. Yo ker anakku Anggi, ibu ora njaluk balik banyu susu sing tumetes marang jiwa ragamu. Sing tak jaluk banyu susu iki terusno marang anak turunmu besok, tak dongakno awakmu bisa bangun keluarga sing bener, sing jejer, keluarga sing apik yo Nak. Tak gawe pangestu yo Nak. Inggih Ibu, matur sembah nuwun Ibu. Pak, yo Nak. Iki Pak, aku Hoirul Pak Bagong. Kula nyuwun putrinipun panjenengan kula dadosaken garwane kula nggih Pak. Mugi-mugi panjenengan saged to paring pangestu dumateng kawula nggih Pak. Yo Nak Hoirul, iki wis dadi jejodohanmu, wis dadi kekarepanmu ngrabi karo anakku Anggi. Ulingi saka bapak ger
Ojo mbok sia-siakno Anggi, ojo mbok rekasakno Anggi. Seneng-senengno bungahno atine Anggi. Ger Khairul bilih sok ben awakmu wis ora seneng, wis ora gelem karo anakku Anggi, ojo mbok buang atuh nak, balekno nang aku yo nak. Aku sing sakit Pak. Sampun paringi dilan pangestu dumateng kula kaliyan piranganten putri hajengku dumateng ngarsanipun ibu ugi piranganten kakung hajengku dumateng ngarsanipun putri dumateng piranganten kakung dumateng popo Pak yo nak iki anakmu Anggi Pak sing digurung bisa nyeneng-nyenengno atine sampean tapi sering gawe cuwone sampean. Sampean pancene wong lanang sing tak senengi mulai biyen cilik bayi nganti saprene pancene sampean Pak wong lanang sing tak senengi tapi sepurane sing gedhe yo Pak. Dino iki aku seneng karo wong lanang liya yaiku karo Mas Khairul Mahmud. Sepurane sing gedhe. Yo kir anakku Anggi ora dadi apa kir. Sliramu seneng karo wong lanang liya iku wis dadi kekarepanmu, dadi jejodohanmu. Pandungane bapak muga-muga awakmu luwih seneng marang garwamu yaiku Khairul Mahmud tinimbang karo bapakmu iki yo nak. Bapakmu mung saguh ngeterno nganti saprene banjur iki awakmu bakal diopeni diayomi karo wong lanang sing jenenge Khairul Mahmud yo nak. Manut yo nak. Nggih Pak, matur sembah nuwun nggih. Sampun paringi dilan pangestu Bapak. Iki Khairul Mahmud. Kula nyuwun pangestu ugi matur sembah nuwun dumateng panjenengan sampun maringaken putrinipun panjenengan nggih punika Anggi Safela dumateng kula nggih. Ya nak, tak titipno anakku Anggi Safela marang sliramu ya. Sumawara putri sampun lumaku alon-alon tumuju dumateng ngarsanipun bapa kelawan ibu pinanganten kakung. Hajengku dening pinanganten kakung dumateng ngarsanipun bapa. Pak, iki anakmu Pak. Khairul Mahmud sepurane sing gedhe Pak, aku sing kurang bisa nyeneng-nyenengno bungahno atine sampean tapi sering gawe cuwung repoti sampean sepurane ya Pak. Muga-muga aku bangun omah-omah karo Anggi Safela iki iso dadi keluarga sing bener kaya sampean sing wis bangun keluarga kaya ngene iki ya Pak. Yo nggih anakku Khairul Mahmud tak gawe pangestu marang sliramu dadi aja jimat marang omah-omahmu ya. Ger Khairul Mahmud yen sliramu njaluk kaya bapak tak weling ya Ger. Apa sing bener saka bapak, sing apik saka bapak gendong indit gawa-gawanen ya nak. Nanging sing ora bener saka bapak, sing ora apik saka bapak guangen sing adoh pendemen sing jero aja mbok nut, aja mbok turut ya nak. Nggih Pak, matur sembah nuwun nggih Pak. Tak gawe pangestu dadi imam sing soleh marang keluargamu ya nak. Dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah fitunya hasanah entuk rezeki sing barokah nak enggal-enggal duwe turun putra putri sing soleh lan soleh nak wis dadi imam sing bener ya nak. Inggih Pak, matur sembah nuwun Pak sampun paringi dilan pangestu Khairul Mahmud sepurane sing gedhe Bu. Jenengan pancen tiyang estri ingkang kula tresnani wiwit alit ngantos dewasa niki pun nabi seputuke. Samangke kula tresno seneng kalian tiyang estri lintu nggih punika kalian Anggi Safela sepunten ingkang agung. Ya biar anakku Khairul Mahmud ora dadi apa nggih. Sliramu seneng karo wong wadon liya iku wis dadi kekarepan, wis dadi jejodohanmu ya nggih. Pandungan ibu awakmu kudu bisa mimpin keluarga sing bener, mimpin keluarga tumuju keluarga kang sakinah mawaddah warahmah fitunya hasanah. Ya, tak gawe pangestu para sedherek yo, ya. Ibu, matur sembah nuwun nggih. Sampun pinaringaken idilan pangestu dumateng kawula kaliyan Anggi.
sedaya panjenengan dumateng ngarsanipun punden kakang kalau saya akan pinanganten putri kawangsulaken saka ingkang sampun disebuyung kalian Ani wedding organizer kang mijil saking tlatah Jimbaran. Nggih punika hanjen guyub rerututanipun fotografi, videografi ugi sanggar rias ingkang sampun nyengkuyung nggih punika Ani wedding organizer. Sakmenika pinanganten samyo bunga sumringah foto sinaringan keluarga ugi kalian pagrayu pager bagus. Terus Pambiworo Panyondro ugi tarunaning beksan Gatotkaca ingkang dipun sebuyung kalian Ani wedding organizer kang mijil saking tlatah Jimbaran. Nyuwun gunging samudra pangsami dumateng panjenengan sedaya mbok bilih anggenipun adicara sakmenika tata acara, tata basa, tata busana kirang prasaja wonten ing manah panjenengan nyuwun pangapunten Kang Agung. Prawila saking kawula ugi sarombongan kanthi ngaturaken pamit hanya nyuwun dumateng rekening Gusti panutup saking kawula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, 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 sagung dumati, nuwun, nuwun, nuwun. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
angin